diplong anakku sing setinik-tinik limbo ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo leren ora ditanggo sak kemrangan ya no ngono ya mak perkara lakon sing menguras energi oh iya lakon sing menguras tenaga mengko kena diarampungke ana esek arampungi limbukan ning sing luwih baku aku kang sarta kowe ngaturake apa to wigatine aku kelawan kowe sak rombongan sowan timbalan ning kene mangkono ya mak pancen kawula nyata no iya angga sepisan ora lali ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya nduk mangkono ya mak kapara nyata ingkang mus malembahake keberkahan kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat becik nikmat sempat becik nikmat iman marang aku kang sarta kowe sak rombongan nggih
Mokal tanpa nikmate pangeran aku Kang Sarta kowe bisa manunggal Kang Sarta tunggalan ana ing adicara bengi iki no. Iya ya mak iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Kok wiwit sore ketok le gayeng gumaringging to mak. Iki adicarane kaya sing wis-wis no. Oh kaya sing wis-wis. Adicara tahunan agenda rutin tiap tahun. Adicarane apa? Ora ana liya ya kuwi wujud syukure para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengko Desa Ngrami. Syukur marang nikmating Gusti ingkang murbeng dumadi yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih dusun utawa nyadranan ana sing ngarani sedekah bumi. Oh, adicarane bersih dusun nyadranan uga ana sing ngarani sedekah bumi. Pancen kapara nyata wujud syukure para warga masyarakat pepunden-pepundene awake dhewe kang lenggah ana ing dusun Pengko Desa Ngrami Kecamatan Sukamara Kadipaten Nganjuk ya Mas. Pancen kapara nyata. Luar biasa ora kaya dusun Pengko Desa Ngrami kok ngono. Awake dhewe sakanca Sanggar Seni Astabrata wis 3 tahun berturut-turut tanpa pedhot dalange ora ganti tetep awake dhewe sak Sanggar Seni Astabrata. Iya dusun Pengko Desa Ngrami 3 tahun berturut-turut ora ganti awake dhewe tetep nampa kapercayan saka para warga masyarakat sumrambahe para pepunden-pepunden ingkang lenggah ana ing dusun Pengko kene ya Mak. Pancen kapara nyata no. Luar biasa 3 tahun berturut-turut tanpa henti mula wis sak terpe wis sak pase awake dhewe ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Coba mau ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngaturake terima kasih yang sangat banyak ngono ya Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae Mak. Ingkang angka setunggal katur pepunden kula. Oh pepunden. Pepundene awake dhewe. Nun inggih menika Bapak Kasun ingkang winengku kinurmatan Bapak Suyono. Ingkang sarta sedaya panitia yang ikut andil suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Sing dipandhegani dening ketua panitia kang den pangarsani dening Bapak Darmianto. Oh Bapak Darmianto. Selaku ingkang mandhegani sedaya panitia no. Sumrambahe awake dhewe sak kanca uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Konjuk untuk seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pengko Desa Ngrami. Kang wis ora jelah-jelahe, kang wis ora bosen-bosene karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ternyatane awake dhewe tetep pinercaya ketiban sampur kinen paling lipur dan mengisi kegiatan adicara bersih dusun yang sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Oh, ya Mak. Iya, ngestokake dawuh Mak. Luar biasa pancen wis dadi adat kang sarta istiadat selain agenda rutin tiap tahun kang mapan ana ing dusun Pengko Desa Ngrami. Kene kuwi jenis kadung cocok karo dalang wis ora ganti. Pancen sing dipuji kaya mengkono. Dhisik kocape sedarahe larah-larahe kene iki sing sering ya kuwi pepundenku Sawardi Ki Harjunadi kang mijil saka bumi Anjuk Kadang kene. Oh ngono. Pak Harjunadi. Saiki awake dhewe senadyan durung makaping-kaping lagi ping 3 nanging ora ana salahe, ora ana eleke yen awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan. Pancen jer kapara nyata mangkono kok. Ngesokake dawuh senadyan mau nggih Pak wah rokoke lagi metu lho jam luar biasa dasare mau sore diparingi udan. Oh
suwe ora udan iki mau sore diparingi udan luar biasa diparingi udan ora ketang udane mung lewat iya udan aja ditampa kanthi negatif ning kudu ditampa kanthi jembaring dodo iya udan kuwi banyu kuwi simbol penguripan wong suwe nyatane Nganjuk dan sekitarnya kuwi ora udan kok mau sore pinaringan Jawa pinaringan udan Pak insyaallah untuk tahun iki dan tahun-tahun ke depan sak rampunge adicara bersih dusun pengko pinaringan penguripan kang ayem kang sarta tentrem yono iya amin ya rabbal alamin panjane sing disusun ya kaya mangkono luar biasa apa meneh lakone bengi iki manut dawuh kang sarta pangendikane Bapak panitia awake dhewe wis dipaket panitia lakone ora kena dinyang ya kuwi Banjaran Anoman ngono iki lakon sing sangat menguras tenaga wis sore wis rame wis sore wis gayeng oh iya Banjaran Anoman meratelake nek penonton pengko kene para warga masyarakate ora mung penonton wayang ning uga penikmat wayang kang sarta pemerhati wayang ya 3 tahun iki lakone Banjaran terus ana oh iya Banjaran terus wiwit aku sepisan ji sowan mrene kae nek ora kleru kae Banjaran Gondomono apa Gondomono luwung lali aku kuwi ya lakon abot lakon arang metu ya terus tahun kepungkur Banjaran Sanggeni kuwi rada mayar oh ya ning nek bengi iki Banjaran Anoman kuwi ya rada arang-arang metu kuwi lakon sing angele mergo menguras tenaga oh nguras tenaga dadi wit bedol kayon nganti ngobar jam 3:30 kuwi isine gayeng terus rame terus akeh perange oh iya dadi eman-eman penonton bengi iki sing kepareng mirsani kok mirsani ora nganti bar ora nganti bubar ora nganti tancep kayon rugi no oh ngono kok kira-kira ngobar limbukan wis sepi tak barene no piye ditanggapne desa bali limbukan sepi tak barene la iya iya ora dadi boyo pengopo ya sak bisa-bisa awake dhewe ngerakit lan nyanggit ora lali diimbangi wirid Banjaran Anoman ya sak bisa-bisa awake dhewe ngeracik piye carane ben gampang dan mudah diterima oleh penonton ora aku mau ya rada mumet sore mumetku perkara apa wis temoni karo panitia monggo iki rencanaku ya to Banjaran Anoman iki engko sewengi 3 lakon didadekne sewengi ngono siji Anoman lair mau wis rampung terus lakon kedua sing rada dawa kuwi Anoman Duta terus engko menyuro isuk-isukan kuwi arang ditokne arang metu arang dalang ngecakne iya engko dibablasne lakon Jayabaya Sri Aji Jayabaya ing Mamenang ya Kadiri oh Anoman iki dawa umure dawa ngene iki yo ndonga lho muga masyarakat Pengkol umure dawa-dawa ngene Anoman nganti Sri Aji Jayabaya wong aku nek ngantek golek cerita sumber antek tekok karo sing nyaron Mas Liyar sing sering anu kumpul ning Mamenang ya kuwi lah ya nganti zaman Kediri lah kok mumete jane perkara apa mumete perkara iki panitia jagone aku iki bensin dene munggah sik ya ya iki 2 tahun nih ora ganti bintang tamune tegese cocok kali cocok
Wis pas kok, lakone Banjaran Anoman ya toh. Ya sindene nggawa jaran karo pentulan wis pas. Mergo Anoman kuwi pangimbane Resi Mayangkara. Lah ya. Nah ya, iya iki sing rada mumet aku mau ditemoni karo panitia. Yo ditemoni panitia piye? Gandeng 3 lakon dadekke siji lho, Nduk. Heeh. Ya kuwi Anoman Lair, Anoman Duta karo jaman Sri Aji Jayabaya ing Mamenang ya negara Kadiri. Heeh. Lah Anoman Duta iki pakeme wit biyen dalam nama kuno. Kuwi Anoman Duta iku mesti ana seri utawa adegan Anoman Obong. Anoman dibom. Mergo Anoman konangan karo prajurit negara Ngalengkadiraja. Lah iki mau sapa kuwi para panitia njaluk, Mas entuk lakone Banjaran Anoman. Ning kula nyuwun mengke Anoman ora usah dibom. Ora mumet dasu. Wong lakon wit biyen Anoman Duta mesti nganti obong. Kok kon ngilangi adegan obonge. Lah ya lah terus wis mlaku-mlakune no. Ya pokoke ngarang ning dhuwur panggung. Ya wis pokoke piye tetep Anoman Duta dicakne, tetep Anoman Duta dirampungne ning tanpa Anoman obong. Tetep iso. Ya wis mbok kok piye dadine. Mergo jare para panitia ben kene ora ana obong-obongan. Cek akeh ya para warga masyarakat sing mempercayai ngono kuwi. Oh sing kira-kira ya sing ngomor-ngomor ya sing nyarat kuwi ya. Aku nganggo ana obong iki eyang Mamenang dukung. Iya ora apa-apa ya wis sak bisa-bisa kok. Tetap dicakne Anoman Duta ning nggon sesen Anoman Obonge piye diowahi sanggite dimodifikasi cara menterenge. Wis mbok sak mlakune mikir sanggit ning dhuwur panggung. Ya Mak ya. Alhamdulillah. Sing baku ndonga ya Nak, ndonga. Untuk sedaya para warga masyarakat ana ing dusun Pengkol desane Ngarami kecamatan Sukamara Kadipaten Nganjuk. Sarampunge seluruh rangkaian adicara yakni bersih dusun Pengkol desa Ngrami. Dusun Pengkol kene dadi dusun sing dadatun thayyibatun barapun gofur. Sial dangkal iso kabucal. Sukerta memala bisa sirna. Bebendura retu bisa sinaku dening lebu. Satemah anane mung ayem tentrem gemah ripah lojinawi kerta tata turaharja. Murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
luar biasa. Sugo gupung lungguh arung ora nguciwani. Ngono. Para warga masyarakat ing dusun Pengkol anggone rengkuh awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata wis pindhane kaya wong liya manjing dadi sedulur. Ngono ya, Mas. Awake dhewe lagi teko, wah wis disugata kanthi maneka warna dedaharan kang mirasa kang sarta unjukan kang mirasa. Ngono. Wis ana kanduk, madhewe lagi teko sing ngladeni aku ya wis ana khusus wanita khusus ngladeni aku. Oh iya. Jan wayang menungsane ya kaya limbuk kowe-kowe lho. Tak tekoni jare dudu wong Pengkol ning kulino pritil brambang ning kene. Ya tak tekoni sapa jenenge Yud. Jare jenenge Bundut ngono. Iya, dan nganggo kebaya ijo ning Budosa ngono kene. Iya, wah jan nyugono kopi. Mangga Mas Dalang. Iya, wonge gedhe sore cilik ngene. Lah ya, kuwi saking lek tresno karo awake dhewe sak kanca. Lah ya, iki kepareng sowan komplit. Komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Oh, ngono ya, Mas. Senajan iki kanca-kanca pengrawit akeh sing izin, kanca-kanca pesindhen ya akeh sing izin ning tidak mengurangi kualitas dan kuantitas pagelaran wayang kulit. Ngono ya, Mas. Sing banjeli akeh sedulure yo akeh. Dilalah kersane ngalah akeh sedulure yo ngene iki no. Oh ya. Mangsaku sing beduk lagi pisan kok ya wis tempel garipel ngono. Ya sering awake dhewe ya. Wis cocok ae ya. Wis pokoke pingirane ya sak WA wis tuku tak kirimi bedel kayon karo talu wis liyane ngawur Mas aku. Liyane ngawur mawon kok. Dengan pokoke sir beduk pon dengan sir nutuk-nutuk mawon ya. Iya. Njaluk ngapura karo awake dhewe nek salahmu diseneni. Wah, kula e ora nate nyeneni ya, kowe ora nate nyeneni sinten. Lengge. Sabar. Nek nabuh masuk piring. Lah ya. Kaya komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Iya. Kabeh dosa wandrene, ki suwe banget lho nek dhewe keletan 2 minggu lagi pentas iki. Lah iya, mangsane kanca-kanca kok ya suwi ngono ya. 2 minggu. Ning ora apa-apa. Suwi ora nang si ora tanggapan pisan wis diajar lakon Banjaran Anoman. Ora masalah. Lah iya, wong ya panyunane pancen kaya mengkono. Heeh. Panyunane pancen kaya mangkono. Iki omong nang usume wong lara, usume flu, usume wong matuk. Iya. Aku iki wingi rekake arep urip sehat no. Wingi arep urip sehat to, aku iki njajal mangan iki sarapan ora nganggo sego. Niru wong-wong sing jare dokter-dokter kuwi lho. Sarapan iki nggur ndok Jawa kuwi tak godhog loro. Lah iya. Lah kok tangi turu sesuke mripatku melentung kabeh. Lah ya, mula mripatku sisih iki rada abang iki ya perkara ndok Jawa. Lah iya. Perkara ndok iso ning mripat abang, perkara nggur sak ndok lho ning mripat iso abang. Lah iya. Ya kesehatane wong beda-beda sing iso ngukur anake dhewe. Ya, iki sadurunge ngaturake tetembangan sing maneka warna kang sarta ngaturi bintang tamu Mbak Rinvi kang mijil saka Kutha CT Tulungagung. Luwih dhisik sak langgam sik nggo ngendhone swasana ya, Nduk. Ngono. Iki mawon pamundutan. Langgame kelinci ucul. Ngono. Iki aku kepengin Mas Heru Winanta sing keparang bawa. Ngono. Mengko langgame karepen dipangarsani diayahi karo Mbak Yuku, Mbak Ririn. Oh iya. Ya Mbak Ririn ya aran petuk. Iya. Nggo langgame Mbak Ririn. Iya. Iya, selain sinden sambelnya dodol salad. Iya. Dodol salad. Nek Mbak Ririn dodol salad, nek Mas Heru dodol dodol ora. Iki kula iku arep ngomong ngono Mas Ayam. Mangga iki lincil Mas Ayam.
Duh klinciku mangka iku dadi katras nanku